Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semuanya para subscriber dimanapun kalian berada. Kembali di Master Chris channel yang eksis tapi nggak ngerti sahabat ya. Oke sahabat, pada kesempatan pagi hari ini masih bisa memberikan hiburan yang sedikit menarik tapi tidak apa bolo ya, anak ngeletak di mau bertak bar mimi bubuk angine kalau sungko meh ngebu bolo ya. Jadi ceritanya ini bolo ini bengi aku ngipi peng papat percaya karo ora ya, jenenge mimpi kan nggak tidur, tapi mimpi ini menegangkan dan mimpi ini kaitannya aku ini menghadapi banyak wong, kaitan ini menghadapi banyak orang lah ya, banyak orang. Opong kok mimpi menghadapi banyak orang. Dadi rumahku ngene, Bos. Neng kene iki rumahku enak supporter bola. Kuwi neng ngarep omahku, neng etan omahku, neng sebelah omahku, neng guru omahku. Kuwi pakai supporter bola. Ya toh, nggawa motor kabeh. Motor kuwi mlebune neng pawon, depan pawon mburi. Terus neng ngetan mah kene, ya toh. Terus ning ngarepan kuwi akeh orang enak motor akeh. Bar ngono kuwi buyar rame wis buyar. Dan jenis supporter kan ono kae lah. Nek bal-balan supporter kan enak sing isuraan, sing rese dan sebagainya, wis mau macam-macam dan sebagainya. Nah, sampai bingung bola aku golek motorku dhewe tak parkir nanti bingung pas mlebu omah. Terus bar kuwi ngipine iki temane kaya warung ngono ya. Kayak warung. Posisiku aku nggo motor ini malah tak parkir ning ngarep warung kuwi, model yo kaya omah tapi warung ngono. Terus bar kuwi ya nek bocah siji loro cah nonoman iki kaya mreman, modelnya kaya mreman di dalam mimpi. Kaya mreman. Delikno motor, tak kira ya motor sapa lah. Ternyata motor wi ning mimpi wi motorku didelikne ning guri omah, ning guri warung. Nah, tak tekoki dan sebagainya, malah nantang. Terus tak tekoki jagang aku tekok sing duwe warung akhirnya. Tekok sing duwe warung. Motor ning kono Mas, titik ning kono. Terus nang seberang warung ngono. Ya nek segerombolan sono. Yo modele padha. Wonge padha. Iya wis. Amin. Modele mreman, mlindi ngene cah nom-nom. Yang modele mlindi sok-sokane warung. Yo dalam mimpi kok ngene ya. Padahal ning kehidupanku asline kepethuk wong-wong sing cah nom-noman ning warung enggak. Model iki yo biasa-biasa ae, gak mreman kecuali ning kota-kota ning ana preman bener-bener preman gak ya. Iki cah cangkruk tapi modelnya mreman. Ada sing
kehidupan nyata yang tak alami gak pernah nemu ning ngono iki. Sebar, yo kayak sinantang kayak enak. Udah mereman kemini lah, udah kemini, berita kok, terus buat gue bulan yang panah lagi kayak kan buat kerja. Nah ini lucu, jadi katanya kalau mau berduka, ceritanya ini bulan mimpi yang ketiga ini ceritanya gini, aku kirim barang, kirim barang, karo si keong sosok sing kulino muncul ning YouTube-ku karo sosok wong sing kulino muncul ning Facebook-ku kirim barang ning daerah Ngawi bagian selatan. Nah, ini gak yo semoga lah sing tak kirimi barang wis sehat selalu. Bayiku meninggal, kaget gitu loh, kok anak mau meninggal apa ngono neng omah neng toko kuwi lah, ternyata neng dalam mimpi kuwi bayi. Nah pesan toko kono mobil tak undur nih, kalau tak undur neng lokasi pengiriman. Halo tak undur neng buri semakin ngono wis bener mobil wis bar dimakamne kan tapi ora mewah. Mobil sing tak parkirnya mau itu ditumpaki si keong. Ceritanya ngono ning iki. Ngarepe kan sawah. Terus ning sawah mobil. Bras. Mulai ning sawah. Bras. Ngelewati sawah-sawah mobil mau ubeng ya. Kayak bajak ngono ya. Bajak ngono ya. Ning sawah yang ngarep omahe sing duwe toko kuwi kan sawah. Itu mobil 12 sing sawah. Tapi itu aku sebenarnya. Tapi sih keong 12 ning kono. Wis muter-muter kok malah buka soswi akhirnya balik. Motor iki gak kerusakan. Blas kayak jadi kayak melakukan yang aspalan biasa. Nah, inilah sekilas mimpiku semalam. Dalam satu malam mimpi 3 dengan tema wong-wong rame. Apakah ini pertanda aku jadi kreator ini wis iso dianggap apa ya, berarti iso menghibur wong akeh, iso diterima wong akeh, apa kepiye, diambil sisi positifnya ya boleh ya. No, mungkin cukup sekian cerita mimpiku semalam. Terima kasih atas support dan dukungan. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Oke, saya akhiri. Selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.